gadis kesayangan dicium pipi dibelek dikasih sayang oh ayah itu memancung rambutnya di kalayang Hey
Sekar sekali putri. Yuk. Siapa dia orang dong? Hah? Orang kembali. Kamare sih? Orang. Oh iya. Yo, hias.
di mana? Mantap Anjung. Ora loro. Kok suka ceria no? Iya. Ayo. Aduh, aduh. Jangan. Siti. Ayo le, Ayo maju le. Saisane ngono, saisane. Iki Pak.
hias, hias, hias. Ayo, Le. Bentar ya, ini sama ibu nih. Nah. Yo, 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 yo. Alat, alat, alat. Melayu, Melayu, ayo. Ada ini lomba Melayu. Apa ini latihannya kasar saya ini nenggon atosan ya. Ayo. Ayo malah ngumpul. Sekarang dong, dong. Yo, Mbak Tata, yo. Kira malah tanggal balik. Karena maksudnya begini. Ya. Andung dia. Kasih tepuk tangannya mana yuk? Yuk, sekarang yuk. Yuk, sekarang yuk. Terus sekali Bapak mari. Terima kasih dong, Dias. Terima kasih. Wes dong, dong. Adung wes.
sira kang para prajurit lamun bisa sampeyan boleh pinter. Iya toh, iya toh Pak. Ya pinter jaipong pinter. Nyanyi ya pinter. Apa iso Mas Raja? Kaya ngono dimai bojo. Iya. Bojo. Wis kon kurang piye ya Bi ya? Sing ra iso lek mempertahankan ki ra iso. Oh, abot. Soalnya ini Pak Marji, Piye? bojone disita mertuane. Oh, aku iki. Iya Pak Wis. Angel pokoke cuma ngono kuwi. Saiki tugasmu Pak, mendem wedokan. Lho. Ya ini kuwi. Yo, heeh. Lah aku kuwi ora mendem. Tenane. Lho, temen. Iki Mbak Heri, Buri-buri aja ditoleh. iki Mbak Heri bener. Ora. Yo, mendem wedokan kok. Aku njaluk dikawinke. Iki karo sapa iki, Mbok? Karo sing ndi? Sing gede. Oh, sing gede. Heeh. Arep tadi sing gede wis pokoke milih sing gede. Beli sing gede. Oh iya. Ayo ke Pak Marji. Pak Marji, sawu motong kasih kowe. Ya apa-apa Bi. Bojone motong kayak bodoh. Iki. Tak akeh tanggung jawab Bi. Ayo bener. Sapa-sapa? Karo prawan kalangan lain. Singgo aku
Oh, tambah budi. Sesuk pengadilan ditembung tuh ya. Ya. Lawan mana tembung ge wis. Wis saset lebih. Ayo. Tak kancani wis. Lupakan semua. Ayo Surojo iki seneng. Yo. Aduh simbo penting kawinan. Aku iki po menggawe doa. Simbo bisa Ora gampang bojo. Untuk bisa Simbo mantan kuruwe Bener ngene kita dong. Nek mau nanggap lu malah kan banget tuh. Ayo bener Pak ya. Pas saya Pak Marji Pak Yuska. aku Mantap kok ya. Mantap Pak Marji. anteng. Mantap. Sangu lagi. Yo, aduh simbo. Ora gampang. Yo.
Dong. Iya Pak Budi. Iki Pak Gedres, heeh, bapakne Pak Dwi Ustaz iki nyanyi lagu Seriuning. Ya. Seriuning apa itu? Oman di Seriuning. Wes pindah, Pak. Beda. Wes pindah. Iku mau nyene request, Be. Hah? Ini request Apa? Sikong Bu sapa Bu Yani. Iki mau kok. Ayo kok sing. Kan sakit apa, Kok sing Mas? kari wae iki. Ayo sing keri, ya serah popo. Lah iki Pak Dres ya. Ah, gelang kalung. Oh, Mau ki nggih. terus gelangnya tak jaluk wit nono. Nono. Kalungnya ya Kalungnya nono. tak jaluk terus dilebokke. Lah iki sebentar Seriuning ya. Oh, nggih. Ora kayak putune ya. Seriuning Cocok. monggo, Mas. Yo, Seriuning. Piye, Jo? Yo, tuti.
Jero Bapak Nesa. Yo. Buyung Nalendra Satriya ing Matu Iya, terus ya. Ayo, Leo. Ayo, Jo. Ayo.
Senggol Semarang senggol kayu malam pinggir kali mekon di alam mekon ya mekon alung kali berdiri suami beso netile beso samire kiro kiro ya dire orang rumah iya iya Ingene dong, Ya begini. sese. Tak nuruti anak itu ya, bajing loncat. Oh, itu anak itu, bajing loncat. Oh, ayo Jo, Mas Oni bajing loncat. Aduh, aduh.
Lisa, Nino itu. Ayo dong, Lisa. Oh iya. Nino gitu. Ayo, turun tijo. Lisa. Lisa. Satu kali lagi, yuk. Yuk, yuk. Iya, awas. Yuk, yuk, yuk. Nadia. Jalan mari jalan sambilan mari jalan. Jalan mari jalan sambilan mari jalan. Salam hormat yang ada rumah sini, yang ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya mari jalan. Ya, Nadia. Berarti ya.